warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Indra TV. Kalau yang saya hibur dimanapun Anda berada. Oke guys, jadi kita nek wis di part 2, iki wis beberapa tonggo-tonggoku wis ngumpul. Ngerti dhewe yo iki lho. Padha ngobrol dhewe-dhewe dan iku juga wis tak siapkan, tapi iki urung teko kabeh. Saya tak ketono guys, tonggo-tonggoku sing wis teko. Oke guys, ya ki Allah ki enek masini kabeh enek sapa-sapa biring iki. Tapi urung kabeh pemirsa iki enek mak malam, mak pani biring, mak minah sing blokan kono ya padha urung teko. Jare jenek sing goreng peyek, jenek sing goreng opo, jenek sing masak opo segala macam kok ngono kuwi guys. Jadi wis ditunggu sik ya, engko tak setting lagi nek wis lengkap. Lah kae wis padha teko kae. Nah kae. Awas ya bang kue. Amin. Duduk situ letan. Sampun langsung. Majah. Ayo majah pemberian. Ora apa-apa. Kowe gak apa-apa sebagai nadang. Nggih. Amin. Amin. Iya, satu rumah satu, jadi ben semuanya kebagian. Nggih, sami-sami. Nggih, sami-sami. Matur suwun, Gian. Aja mantos e, aja mantos e. Nggih, sami-sami, Mbah. Mari yang bawakan ya. Mbak Jari. Nggih, mboten apa-apa. Mari yang beli sami-sami mak, sama-sama. Mbak Yati, nggih sami-sami mak, sami-sami mak, amin, amin, amin. Matur suwun Gian, matur suwun. Piye maja? Piye mom kuwi? Piye mom? Piye mak? Nggih, sampun mas sing nggih. Oh, dereng masak jenengan. Nggih, atas-atas nggih. Oke, makasih Ana. Oke, lanjut goreng payek neh. Nah, wes alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, sama-sama Mbak Sri. Nggih, Mak. Makasih ya, Mak. Makasih doane, Mak. Dongane piye, Mak?
Moga-moga sehat awake. Amin. Gampang rezekine. Amin. Sing diparingi dadi barokah. Amin. Moga-moga sampean andum meh. Amin. Aku matur nuwun alhamdulillah. Amin. Masyaallah. Mbak Indah. Nggih sami-sami, Mas. Nggih, amin. Makasih Nana. Dongane nak piye nak? Dongane mbok rezeki lancar. Amin. Amin. Iki abang-abang e. Masum, Nana, Intan, iki yo padha e. Janjian lampu merah iki alhamdulillahirabbil alamin wis pemirsa. Piye Mak? Piye Mak? Lancar Mak? Piye Mak? Nggih. Pokoke mau sing duwe gak hadir, anake hadir lho tak kei anake. Iya lho. Kadang anu pemirsa, dia mau ibuke gak hadir tapi anake sing mewakili. Gak apa-apa pemirsa, sah-sah saja. Dan iki juga ame langsung bagi-bagi ning gone gadu dan iki enek. Enek anune pemirsa, enek luweane dadi engko sekalian dibagekno ning gadu ya karena ben cara mono gak tangga-tangga terdekat tapi yo sing sebelah kono ben padha kanduman juga. Anu mak Masumaroh. Masumaroh karo Mbah Wai. Nah. Mbah Waroh karo Mbah. Hah? Nggih jenengan antarkan. Ya. Nah, dadi ben ora pilih kasih. Najib bareng-bareng. Iya, Najib kok dhewe. Makmar mang kita gene. Mama digawakno putune. Oh, digawakno. Oh iya wis. Enek mak yo ada. Nggih pun. Mbah Saman sapa iso sing sapa? Mbah Saman jejeri Mbak Ken niku lho, Mbak. Garo nek ape dianon ya ora apa-apa, ape digawekno, ape digawakno siji. Aku juga kenal tapi. Oh, Mbak Nesri. Yo gak apa-apa. Nggih, putune lho kalau wis gawa kabeh. Wis soalnya putune akeh sing teko nek mau ya. Iki demo tertib ya Bu, alhamdulillah ya Bu ya. Dadi pancen piye wae aku ngenteni wae. Ngenteni tepake nek. Wis iki dadekno siji, Pom. Wis mbok telepon. SOTW. Heeh, terus munine piye? Iya. Oke, wis iki dilanjut lagi pemirsa ning gone gadu. Item wae. Iki ning gadu jenengan request ning gone sapa? Ning gone Mbak Ulin ngono kuwi. Gone Bu Ulin. Sampe gone sapa? Jenengan sing ning tepak nggo nguarep dadi jenengan sing iso mengarahkan nek Mbah Jane kok Mbah. Jenengan mantan nggih reratune. Aku ratune iblis. Ya Allah. Jenengan nek ngakoni ya Mbah. Ratu iblis. Lah nek ngurik-urik kowe ratu. Ya Allah. Ratu iblis. Kok ndak kudungan sing wae. Nek tangga-tanggane Mbah Ulin ki gak mungkin nyukupi mom, soalnya kan mesti gak seakeh iki soalnya jek akeh ngono. Dadi engko pindah panggon gak popo ngono. Pindah panggon gak apa-apa. Kirane sing wonge penak dikeki yoga sing mapat kae mapat kae kae aku dhewe jelas batu sap ijek bego kalen kae gini iki mau dobel mak tek telat mak ate telat jenengan saking fashion show teng pundi. Oh mijeti ya Allah. Aku ndek duwe abang. Walah abange ning ndi burep-burep mang ning ndi? Abang ijo mboten purung ijo. Buron. Matur suwun nggih Mbah Pat. Sehat-sehat selalu nggih. Atas-atas Mbah Pat nggih. Alah mboten. Wes ayo. Iki jek luwean iki ya. Wes iki diangkut bakalan nganggo tepak pemirsa pe keseruane ditonton part selanjutnya ya pemirsa. Iki ning desaku dan iki lanjut mari kita ke gadu iki bersih-bersih sik. Lanjut. Heeh. Kono Pak Tepai ta. Apa? Yo. Piye? Tak takoki dia masuk meh to. Iya. Iki lho sing dadu-dadu ning kontenku iki bocah pemirsa. Putune Mak Minah sami. Mang kok wis entuk Mama wis kabeh wis entuk. Napa Mak jenengan ngrasani sapa Mak? Astagfirullahaladzim Mak. Hati-hati nek kameramen yo Mak yo jenengan yo Mak. Ayo gage. Selabengi. Mbak Indah.
Alhamdulillahirabbil alamin. Intan hari ini udah puasa belum? Udah puasa, malah ngeri. Wes oga libur pemirsa. Ngeri. Walah mak. Jenengan ngertos napa mboten mak? Dia bengi iki Intan dikerjani Mas Dimas iki ditukokno baju lebaran iki ditukokno klambi pentak silat tak kandhani. Ya Allah Gusti, kita sing dienggo apa ora? Dienggo lah enek sabuke kaya barongan ngono kuwi. Aku gak mau didoi ya. Dulu channel tapi ini mak dhewe. Aku rokok berdolan HP. Oh pinter ya dekne dikongkon ngedolno dikongkon dulu HP. Mudeng ya mak. Jos berarti mudeng tenan iki. Rokok ber, Mbak. Mangi jeblok iki. Wes alhamdulillah guys untuk kabeh pemirsa sing kene. Iki mas sing ora teko wis digawekno ya mak kaya maksu. Oh teko kabeh ya. Soale anu Yati mah gak teko terus diwanu. Anggitku mah mbaiin tak kon Pera tak kon teko anake gak teko iki. Sing gak teko lek Sukari pambek Pera le. Nggih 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 nggih. Enek anake Pera dine. Pera sapa ya? Pera ki anake kuwi lho pencak silat. Eh iya Mbak Kiki. Nggih Mbak Kiki. Wis amet ya ora Pera to. Kuwi anake Darwati ya. Oh, salah. Jenenge sing tok wis gak teko dua, Mbak. Lek Sukariye mambek. Iin, aku muni ngene, pokoknya hadir. Kalau enggak hadir enggak rezeki. Aku ngomong ngono, Mbak. Piye? Ya bener ya, Mbak. Maksudnya iki bukan nek gak bagi ngono, tapi enggak cuma tapi nek teko wong kan enak ngono lho, Mbak. Aku kan nek diwakil-wakil kan mesti kene padha bingunge kan. Bukane orang apa yang kayak gak milih-milih ki semua bakal kebagian. Gak popo, tapi gak teng dengan masih diwakili satu keluarga satu lah. Betul sekali. Gak loro. Kang lu nah saiki tapi sedikit itu loro yo Yanti kan wong gadi taruh lah itu. Iya, maksudnya tapi terlalu. Iya. Ben bu, ki wong loro iki nek petukan ben ngono kuwi terus karena Om dan Jerry. Ben ora pas masak. Masak yo ngono. Ora pas masak, ora pas bagi-bagi tukaran dhek sak beno. Ibu tak yuk kayak Mas Dimas bengkak tapi pas gerus ditunggoni iya ya pas gerus yang lah genep ngomong kan ini lebih beda ya namanya Mbak Yanti kan orang gaduh otomatis kan untung no orang gaduh iya memang terang Lastri Mbak dua tak kasih Lastri sama Mae tapi satu memang dicukainya gaduh iya yaudah kenapa gue coba santai kenapa aja ya Allah keter-keter memang ya Allah bah ngompol terus ya udah lah ngono akhirnya ya hadir bah hadir oh ya hadir kan lo wala kae telat monggo mboten napa-napa kae beda keluarga mak dua itu ya soalnya sing roh pancen mak anu mak legini ambek mak jah nek kene kan umpamane nek wong njaluk yo tetep dikei wong ora roh mesti ki omahe ndi kan ngono lah penguasa putuk yo pokok mana anu atek telat jenengan saking fashion show teng pundi oh dereng mantuk bekerja yang di ayam gepuk itu Mbak nggih ya apa ya nama ayam dong Mbak Tarno sadar anaknya ya, sudah. Terima kasih. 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 Nggih sami-sami mayem. Nggih nggih. Sampun Salim. Mungkin Salime pas bodo mawon. Pun kula. Nggih atas-atas nggih, Mak. Nah. Iki enek tragedi neh tak kandhani Bu ya. Pengen roh tragedine apa? Sing ini pas bancaan kuwi sing tukang anu ki sapa? Sing tukang anu sego. Air mata dia ada kering. Ya. Saiki keluarga bahagia. Ya. Saiki keluarga bahagia. Bahagia walaupun gerdeng ya bahagia. Bahagia pokoknya. Ini masalah ini. Segoni jeneng kan atas mak. Iya. Ini gara-gara air mata dia ada kering apa piye kuwi? Ya kemarin kan apa kompornya mau tak mate toh bang. Terus toyone. Ben klarifikasi gitu. Klarifikasi segoni atas pemirsa. Klarifikasi katanya nasinya atas. Kompornya mogok-mogok. Terus airnya yang buat nyiram itu kan kebetulan juga habis. Lalu pas terakhir jadinya enggak merebus lagi soalnya enggak ada kompornya.
Jadi ya maaf saja kalau sampun, Mak. Nggih. Kalau kayak karak kemarin sudah dibilangin sama Mbak Yi, suruh nambahin air. Jadinya Mae pas ngerebus air itu tak banyakin biar enggak kurang gitu, Mbak Indah. Gitu. Iya. Soalnya ini langsung dinilai sama Mak Damis, Mak. Iya. Langsung dari rate Pantai Garut sing segone mawur ngono. Tapi lawai lu ngono. Lawai lu, lawai lu. Segone peranan. Segone peranan. Tapi nek pancen nek berkati pancen kebanyakan ngono. Iya. Rata-rata, Bang. Tapi nek berkati rata-rata ngono, tapi nek dibuat terater biasanya rada rada kulen sithik lah, rada lemes sithik ngono. Jadi begitu ya pemirsa. Maaf ya pemirsa ya. Iki sing bersangkutan langsung klarifikasi. Ya Allah pemirsa lucu pokoman. Iki pokoke uang loro iki enek ae pemirsa pola iki sam. Mbok yem murung, Dok. Mbok yem. Mbok yem ya ora apa-apa. Heeh, nyoki mbok yem. Ya. Kena mbok yem Bapak ya. Terima kasih ya. Oke, makasih Mae. Ya, makasih ya, Mak. Ya. Semoga banyak rezekinya. Amin. Amin amin amin. Doa terbaik untuk panjenengan yang mendoakan baik juga. Oke, guys, aku ngenteni tepak. Ya, keseruan selanjutnya. Pokoknya ditunggu saja. Cus. Nggih, Mak. Nggih, Mak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pemirsa mungkin segitu dulu kontennya, jadi ini bakalan langsung nonton-nonton nih gue apa jenisnya nih gue tepak. Terus iki aja lali boleh komen juga subscribe, di-share sakake dinyalakan tombol notifikasi. Mohon maaf jika ada perkataan yang kurang berkenan ataupun menyinggung, dawa dinonga muga-muga diparingi seger waras, panjang umur jika kang lancar urusane dipermudah dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Sing lagi sakit dan diparingi sembuh untuk pejuang garis dua, semoga nanti paringi momongan sing soleh-soleha, sing saged ngangkat derajat wong tuwa sing berguna untuk keluarga nusa dan juga bangsa. Amin. Pokoke aja didelok saka apa yang anu ya pemirsa, aja maksa tata aku tak penutupan sik. Anu ya pemirsa, jadi mohon maaf kalau mungkin ada perkataan atau tingkah laku dari keluarga Barongan yang mungkin menyinggung atau menyakiti hati panjenengan semuanya, mohon dimaafkan yang sebesar-besarnya. Seperti itu dia mau ya untuk gurune Intan wis dionokno Pak Sagi, untuk konco sekelas Intan juga sudah disimpan karo Bu Yuni. So nek umpamane wis wayahe masuk sekolah bakalan tak gawe konten pemirsa yo, jadi karo bocah-bocah spesial dan bocah-bocah surga ngono kuwi. Oke, ditunggu konten selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus ayo, bye bye.